kutha. Nggih. Mas nganten atau Mbak nganten jangan sampai terkena godaan. Jangan. Yang tidak-tidak ya. Nggih, gak boleh. Wilujeng dalu, selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kok ngarep mripate malah wis yupe Ngantuk kok, Sa. Sing mau ngarep iki lho Mbak Kudung Biru iki sampe nek ngantuk iku mbok yo dicagaki ngono lho Mbak mripate Mbak. Karo korek ari ben iso ngene. Lah piye ngantuk-ngantuk dimpet pengen weruh iki lho. Pengen merem dan nek iki mangkel. Ya Allah ya Allah. Direwangi iki lho nggawa sang iki ya. Heeh. Layar apa klasa? Layar ngono kok. Kaya kowe tunggale sing kok blebet Oh nang iya, ngarep saya mburi takut ngono blebet kok. panggonku mang apa? Sebantuan nggih. Pak Inggi Bu Inggi, sawune bali kula sak kanca kanthi acara menika Walimatul Urus. Mbak Nganten juga Mas Nganten. Nggih. Mas apa karo Mbak Somo? Mas Adit sama Mbak Wida. Ih lali aku. Mbak Devi nggih. Oh ngono ya. Mas Adit, Mbak Devi. Nggih. Berbahagia selalu, sakinah mawaddah warahmah, pokoknya Amin. langgeng ya. Nggih. Sampai maut yang memisahkan gitu ngane. Heeh. Sapa awak dhewe Mbak Iin, Pak Nggih. ya isane ya mong ndongake masya awak dhewe upama saben dinane nganti lali Dengakno awake dhewe ya, Sam. rezekine malimpah rumah keluargane. Nggih. Tinggal pikantuk momongan. Amin. Ya, aturane teman-teman sewenang wonten pamujatan setunggal Mas, wewayangan. Nggih. Langgam rumiyin, spesial dulur-dulur ingkang saking Seren kali Ombo, saking Dologan, Gunem saking piyambak. Lasem, Rais. terus Rembang Kota, Oki, Bagan. udah kangen niki mesti Nggih. wayangan niki wong saking Lekses nggih. Ugi wonten malih Ndek Wawa apa Mbak Iin? Mbah Ngasri wonten Puspita Tiada. Nolong nggih tiada. Oke. Mangga wewayangan katuran spesial sebagai mawon masyarakat Suntri. Kita mantan berdua. Mbak bila saking temanten badhe ngersake tembang utawi request lagu atau nderek nembang nggih monggo. Ya, Nggih. Mas. Yo. Wahyu Manggala. Wayangan kang rindu ra ilang saka pikiranku wis lali-lali nyatane ora bisa lali Tanya sagelingan nyesemu Panduan saka ing pandulu Indah pasuryamu Siramu jantung hatiku Pengemis tempat jago Sinaringan Wahyu Manggala Pasang goyang DM audio GR Exotic WM Lighting di Kambang Channel yang dibagi mau bersama streaming sekedar saya yo Mas Udin ayo Mas Ayo.
ampun wonten tembang wewayangan nggih. Nggih. Dulur-dulur ingkang sanget seren sampun katuraken nggih. Nggih, sampun. Mangke tak aku nggo iki ya diungger, iki rada penak tak gawa, bareng tak gawa aku kok diungger Longkrot iki ndak neh. kene lah ya. Ndek iki kok bingung ngono leh ta. Iya. Tamu undangannya berseragam putih, biru, hijau. Putih, biru, hijau banyak sekali ya, Roh. Pak Inggi sudah mengetokkan diri Mbak Iin. Belum. Ingkang saking Galwah mbok menawi tesih nenggani. Nggih. Nggih wau nggih rawuh nggih. Nggih, Ndek santen. Mas juga pemuda-pemudanya saking Suntri Wiyambak. Iki saking Dolokan Mbak Asri, Pak Bas. Ngersake tembang napa mboten Pak Bas? Mangga lho, Pak, tesih lega Ngomong niki. longgar pual iki. Iki Mas Pendarat. Mas pendarat. Kasunyatan duet oke. Saiki apa enggak? Saiki ya. Mesisan. Saiki mesisan kowe kok ndak kesel maju mundur, Mas. Iki sing goreng ndok mang Ya makasih ya Mas. Aku jadi tidak jadi lemes Mas karena sudah kamu cepak-cepak induk dadar. Setengah tembang Mas. Kanggo Mas wonten kasunyatan yuk diputer bersama. Yus dan lagi beli. Iya nyanyi. Kowe nyanyi kok guyu terus kene. Oh, cekel mike. Ayo maju, Dek Mondo. Kowe kok tekan kene, Ceng. Kene, nyanyi. Sering
siapa? Niku pengantin nggih. Oh mboten. Oh bukan, masih nganten. Bukan juga. Adik nganten. Adik. Adik nganten. Walah makasih masih sama Mbak ya. Kompak tenan ya. Ngantene sing durung kompak iki ya. Ngantennya nanti mungkin ngenteni nek tamane bar. Lho terus sing disawer apa? Kok ngenteni taman bar? Tukang syuting menawa. Walah, kok wayange disaweri siji-siji ngono. Iya, sayang. Ya Allah masih sampai nyicik nyepengi wakeh lo kok mundur to masih. Ngono ya Mas ya. Mungkin masih mau minta lagu yang pakai kemeja panjang batik. Boleh, sini Mas. Mas Lanang. Mas Lanang. Lah piye wong aku gak ro jenenge. Wujude lanang ya tak undang lanang. Nek wong wedok mang ya Mbak Wedok. Mbak Wedok. Nek Mak Yayu wis bubuk malah. Wis bubuk mae. Nggih ya aturan tembang mau ana sunan dari Cahyos Community ya. Kusuma Wijaya. Oke. Ini diaturi Mbak Sri sih ya, Ci. Nggih. Sambil menunggu permintaan dari Kang Mas dari tuan rumah juga. Monggo wonten Puspita Nala, Mas. Langsung di program. Cus. Dino Gang. Yang dari Lencong, Mas Kamal, sakawan. Ayam terbang bagi.
Oke, gandul. Apa? Rezekine deh. Alhamdulillah. Apa? Saka sinten? Combat. Soleh. Soleh tapi bukan soleh. Ya. Soleh sudah tidak soleh lagi. Tidak salah lagi karena sudah berminum-minum. Iya mas, nanti tak kasih ada sabar sahabat resik ya. Iki mau ya, sing tuker mang sudah di ladeni atau belum? Sudah kembali orangnya. Oh iya, oke mas. Syaratnya Ijol kutunya dibalekno loh mas. Iya mas, nek Ijol kok ora dibalekno nek nganu lho mas. Oke lah kalau begitu nggih. Ayo dilanjut saja. Ada Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Iya lagune kuwi to? Iya. Kusuma Wijaya. Sabar ya. Oh, Pak Bas. Pak Bas selingkuh wi. Pak Bas selingkuh tra ya hobine kok iso. Maksudnya hobine ndelok ketoprak nyuwune lagu iku selingkuh. Oh, tak kira Pak Bas iki kulino selingkuh. Selingkuh karo iku ya ono kepanjangane. Apa Rom? Selingan indah keluarga utuh. Nasib. Jadi ini dalam berkeluarga itu harus dikasih selingan-selingan yang Iya. akan menjadikan keluarga itu terlihat harmonis dan indah Mbak Iin. Iya. Tapi bukan indah kalola ya Bukan Mas. mas, bukan. Rencangnya dek mau iku. Rencangnya bukan dek yang mau. pertama. Oh iya. Ya Mas Kusuma Wijaya cus. Oh, iya, dari Cahayas Community. Royce Gang.
Kusuma Wijaya sambung ya. Setunggal bloga setunggal pamungan saking konco-konco ki bapak-bapak, mas-mas sampun diaturi. Niki saestu tuh arwah mboten ngersake tembang. Ndek sonten kok neng dagelan kok ngersake tembang kuatah ngoten lho, Cik. Kok pas taman kok mboten. Apa kurang suka karo guyanganku ya, Nduk? Senengane dagelan iku paling iku lho bismillahirrahmanirrahim. Sapa to? Bismillahirrahmanirrahim. Sing sijine. Bangka. Kok bangka? Sing gundel iku. Iya, ya bismillah no. Bismillahirrahmanirrahim sendor. Sijine sing jarang mangkat awan iku lho, sapa iku? Oh iya Mami lali. kok iso. Mas Jimin. Mas Jimin yang sekarang. Dadi lakon iki Mang Dul. Oh iya. Sesuk mijetna lho iku. Sesuk mijetna sesuk metik. Ge, ada susulan atau mboten? Dereng Saking wonten iki? ndak ada. Ya wes di program Mas lagunya ada selingan indah keluarga tetap utuh Mas. Dawanya ada tamu ngomong selingkuh ya iso lo ya. Pak Bas duet. Sekali-sekali Pak. Sekali-kali Bapak. Nah, kono kok. Tiada terkira rindu serigala serigala. Serigala, peh rambutnya. Aku ra lho ngliwati kono terus kok Pak aku, Pak. Lewatin ndi, Dek? Iku arah kunir iku lho pinggir Arah dalan kunir. ana legen-legen iku lho. Ya wis ning kono Pak Bas nek berkaraoke. Abang. Karaoke keluarga, Ci. Keluarga dong sama Iya. anak istri mantu. Oh iya. Oke ya Mas, Ya. Abang selingkuh ya Mas. Mas Joni, bahagia selalu Mas Joni. Amin. Kita kok amin tinggo, dicoplok tinggo kayak wong bingung nih lho, kok gendelengan nih lho. Bingung pikirnya kenapa ya Rom ya? Ya kayak saya ki mang di apa iku dililing dulu tuh Tuang guyu-guyu dhewe ya. Ya, Ya. Oke. Oke. makanya apa dia? Oke. Oke. Sir.
deh. Apa sayang? Si- Weh, tiada terkira rindu serigala-gala. Malah melesat Mas, aku ya tidak cantik eneh iki. Kan wis. duwe dhewe to, Ro. Sebenarnya iya yang kok tak irisnya tilisku dewe sayang. Oke. Matur sudah nyuwun nggih Pak Bes. Tenang Mas sampeyan aturi. Nggih. Nek ora pesek jare wis gak lah aturi, nek ora pesek sing nyanyi ngono. Gak marem, Ro. Mada-ada kondologan. Kandaknya kok rono-rono. Sesek ku lho mainnya malah apa ku erek neh ya Cin ya. Fotonya. Udah ngono. Sing cantik ah kok malah menyonya ya. Nggih, sampun ya engko aku foto dhewe nang guritan ayo Cin. Wedi aku nangkene dingeti wong akeh hae. Lagune. Bukan yang pertama, nyanyi nggih. Pak. Pak. Iya, jadi Kang Mas Bukin nanti tak kasih ya Mas ya, bariki ya Mas. Hehehe. Kamu wis rasa ketokno kok iso. Nyanyi dhewe kan kok. Bayek ngono kok. Aku difakmen ya, Dik. Bayek ngono kok iso Mas. Kowe ki lho sak anakku. Lah iya kok wani-wanine karo wong tuwa fakmen. Lah iya wong tuwa ngene iki umure wis kepala 4 kok iso. Ya. Monggo. Bukan yang pertama Mbak Iyi nyanyi ya. Bukan yang pertama sing bukan tak mampu. Iya ya iku. Ya iku. Jare pita iku. Pit kok iso bukan yang pertama sing bukan tak mampu iku Mbak. Fakmen. Lho, anggotanya berkurang nang bertambah nih iki Bertambah cowok. Lho, ganti cowok-cowok malah ya. Ya, monggo. Bukan yang pertama. Apa permintaan juga nih sayang ya? Sabar. Ayam. Ora ana tresna iki abadi.
Sage sama nggih Pak Di. Ya. Ono keributan apa Pateng iku? jeleret ha. Iku mesti ya anduk dadar mange iku Iya, mesti. Sampun nggih Pak nggih. Nggih. Nggih wonten bukannya yang pertama. Pak sing ngagem kuning Dek wau nggih matur Matur nuwun suwun, sampun nggih. minggah wonten panggung nyawur Mbak Iin mugi-mugi rezekine berkah barokah kathah. Amin. Tanduk, Mas. Rindu Rindu aku aku rindu kamu. Ketika tiba-tiba iku ah. Oke, ana apa iki ana keributan apa? Wis jarke wae. Nek mau mengeluarkan kata-kata mutiara ngono ku jarke wae ngono kuwi. Iya kata-kata hari ini. Ya, Mas, du sayang. Lagune Du sayang, Mas. Du sayang. Soleh ya, Mei. Punten nyesa estu. Guys, ya. Ya. Wis karepmu kono tampan wae. Timbangane iku mesti iku keturunan harimau iku. Udin Natasi Ji Edin. Soleh iku lho, sekarang tidak soleh lagi kakean wadon ae ya. Monggo Mas. Du sayang. Soteng go nang wonge ben wirang nang. Mana nang? Oh, iki lho. Nganggo mic nang ngomong. Lah iya rasa bengok-bengok nggo mic wae. USA.
sekarang tidak Soleh, sabar Soleh tak kasih ya Soleh. Lagunya sabar kok wonge ra sabar blas. Lagunya judulnya Du Sayang iki. Iya. Aku kok sesak napas ya, Cing. Lah kowe bergoyang terus kok. Bergoyang lah piye aku nek gak bergoyang iki malah awakku kaku kabeh kok, Nduk. Iya, Mulane iki aku tak eleng, eleng. Tapi ya, Cin. Eleng dengkulmu Iya, berkoklat eleng, eleng. Ya wes lah. Kalau begitu, Ya, lagunya masih ya. Bukit Bukit Berbunga. Yo. Terus ono Mang Seksi. seksi, rindu aku rindu kamu. Katresnan Jati. Katresnan apa Katresnan? Katresnan sejati kita ya. Ya. Kasih. Katresnan. Oke. Ya. Monggo. Yuk. Yang mau mimik boleh sayang, ada pelangi di sini. Kata-kata hari ini. Iku lo senenganmu, Rob, senenganmu. Mimi Anam senenganmu iku. Gusti Allah. Asik. Bukit indah berbunga, kau mengajak aku ke sana. Kata-kata hari ini. Gusti Allah, damelo tiang menika sugih. Amin. Karena
Umat sing joget aku sing ngaku jengkolku aja. Oh, ayo rek sok ketok-ketok ngono lah. Iya awan dada yang ngono kulo jadi Calon iki jalan. ora pere awake nawa. Gegere iso ketekuk-ketekuk. Biasanya pere umumnya ki loro to kaya Kowe tekok bareng ngono. kok. Dek aku ya anggotane ra duwe per. Lah kok iso aku lo kalem lemah lembut ya ampun. Senengane kok iso. Nek lagi gejala ya ora umum polamu. Lah wong nek wong wedok nyawang guyang niku wis biasa paling ya ampun ngono. Iya. Mas iki lho sing ngarep pol iki lho wong pira wong 6 iku nganti ngene. Nganti celeguken. Ngono Mas nanti ceguken ya Mas mang mau tutupi sarunge Dek. Celeguk. Lah iya Habib ya. Habib iku sing ndi le? Bib Habib. Oh iku. Topi Lah iya putih. nganggo topi putih sarung ireng ditutupi ngene mang kok. Celeguk. Ngono mang roh aku. Nek Jawa Oh, ditutupi kabeh nang, iki. ditutupi nang. Oh, celeguken nang iku. Oh, Bob. Kok Ya sa? ampun. Lah saya dalu iki saya luar biasa loh, Dek. San saya hentek sing nonton. Seragam ya ora masalah. Jenenge tamu undangan iki ya mau lho. Waya rame-ramene pas Gambyong metu perangan. Waya taman ya ngono.